Saya nesu aku. Penyakit. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Tumbal apa tambul? Tumbal. Saya nesu aku. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Aku sing ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Tumbal apa tambal? Tumbal apa tambul? Tumbal. Saya nesu aku. Penyakit. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk, Pak? Ora. Kok jenenge duduk Manangunung? Rasa cerewet kok ngono ndak takokke ora. Goleki rondo, Pak. Moh. Tumbal apa tambal? Tumbal apa tambul? Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Pemelangan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bales Hah? Nek Bapak digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges
Wis aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Ana pancen kowe nganggo tumbal Semar. Tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke. Ora apa mati wae malah penak lho Pak Mane kowe. Urip perkasa to, Pak? Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa kuwi duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamane Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa wis ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya ya. Lah entuk nanti kok gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lep aku ora entuk yakin sumpah. Sisiring tate wimbo kekondo amre mangambar ongas anakku sing tak tresnani, anak-anakku Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sowan ngersaning Bapak Padhararja sak pratamu. Tuli pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra Pambayun.
Inggih menika pun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Tak tampa gawe gedhening atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya tole kula pundi engko jimat paripik ndayanana ing kasantosan paring paestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula. Allah nak nggih. Prayogakna nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuhan iki Nala Gareng sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Rama Semar Badranaya. Petro Kanthong Bolong padha rarja sak papamu Petro Kanthong Bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng, Pak. Bekti kula katur nggih, Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana dayanana uripmu, Petro. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Rumeketing Werdaya saestu mawakana cahya nur cahya daging rakayuwanan. Pangestunipun Bapak dayanana gesang kula nggih, Pak. Iya prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong padha rarja sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar lah ra tenan. Nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku Tampanana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni, bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah kene iso basa, iso iki tok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun mboten kirang prayogi Rama. Nala Gareng dalem Pak. Petro wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestokaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jaragan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengengi babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada maju le do suwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun pangapunten lho Pak radi majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak radi majeng anggen kula sowan. Nyun pangapunten Pak radi majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gewis. Kene ndang cekat-ceket Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Handrah ingkang Puswita kasiliring samirana mrih sekar gadung ngah
danyo maweh raras retnaning driya nggih dalem Pak, nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedhukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngono nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedhukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedhukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda dandan perkara pedhukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedhukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta, rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Lho. Ya ora. Karang
Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa to? Koringakasa iki apa? Goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No. Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora aja diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong. Semar romongane terus ngawur. Nek ra ngono, aneh ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong wis jeleh ngantian. Kowe serik ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho, Kong. Ora mung nang Indonesia to, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki bangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Tru. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Masa kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener.
lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih. Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nala garing Petruk lan kowe Bagong. Sidhem jroning pasewakan wadya gum tanpa sabo. Kapraban dening Sang Nalendratama ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta ngantos tratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den ya Kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha pamujiku katur ya nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng Den ya Kyai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawawahi adat kula niki ming batur kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngatur-ngaturke bekti karo Semar mengke kula kuwalat ora Kyai sembahku tampanono nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng Den ya Kyai Semar Slamet tekaku aku ngaturke basaku katur ya Kyai Semar nggih kula tampi nala gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula nggih Den nala gareng tak tampa ring pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den yo nala garing pangestuku tampanana nun inggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara yo nala garing tak tampa pangestuku tampanana nun inggih ayo Truk urut ya Ndara Antasena bekti kula ya Truk tak tampa pangestuku ya Truk nggih Ndara Gatotkaca bekti kula ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana Ndara Antarja bekti kula nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana nggih ya Kong sing ngarep sapa Antasena Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara ya Bagong tak tampa wah katon sumringah raimu calon dadi duta oh iya duta nendi dereng ngerti teng pundi niki mengke iya bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong nun nggih sangat angel kawula mriki ndadosaken jimat paripe Karada bindeng kowe pilek oh iya
Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi aja mboten. Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk e. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun Kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing ndek kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, Matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepunden menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempiak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng. Diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning igu partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probaya. Welo. Ora nggo danae, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparu do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute.
Ning mboko sithik nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ngladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula praptaku. Adoh saka Rubeda. Agung aturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiang Agung. Ya nulung garing katompo pangestu Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu Tampanono. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tampanono, Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Ha kono le omong cepet banget e. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiang Agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana winasisiwa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula kok. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung
Nadyan kula kadhawan jegur segara kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi. Kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar, putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora sak omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa?
Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, Nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan ki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok dak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Engko duduk Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar. Tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kekke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke. Ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe. Urip perkasa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar, yang Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa ki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya. Ya. Lah entuk nanti kok oh gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak cuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kuwi ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, blenal, panomai jajan sebentar wae. Wani arep berarti ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrana wae kae. Mesake ora. Jero banget ora.
Aja ango-ango lho Pras kok masih ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Gong. Isih kendho e. Burung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone mbayang Semar Badranaya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi bapane wong neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Ha terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayaning Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Ya ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk.
Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Mer. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa yo nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok mana anak iki aku. Ayo wetenge loro lho kae Gong men. Atok gilik-gilik kok ya. Karena rada rapate kok gilik ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar. Kang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi ladal. Lah terus sampean pun sago bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan periprayangan
sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala garingmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong Ulatana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak, nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wah jan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku ki ora ngerti aku ki isane ming pangkur. Aku isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi mulya mawon, Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grombyang-grombyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya Ndara. Purna gati ning pananggilan. Gelora Semarso mlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya.